berteman di kala hujan gluduk menggelegar. Loh, heyo yo kakang. Piye musim nang riko-riko padha wis mulai musim udan urung? Nang kene wis mulai udan terus ben sore lho. Dadi adem-adem butuhe ya sing anget-anget. Lah berhubung ki ana stok sayuran karo jagung ya wis tak gawe bakwan jagung wae ben kena nggo obah-obah lambe kanca menemani udan. Udan-udan bakso balik kerja ana gorengan kan ya seneng hehehe. Iki tak sambung video maisu unboxing saos sing lagi viral hehehe. Piye ra viral wong 5.000 entuke 24 lumayan kena nggo cocolan karo gorengan kie ben tambah syusyuk. Lah ki anake pengen melu konten ya wis dijak melu mlebu kamera wae lah sapa ngerti gacor. Lah iki godane ngonten tapi duwe toddler ya kaya ngene ngisi voice over wae ditangisi. Iki ngonten ya arep melu wae lah ya wis ra apa-apa sing penting ayo ndang do di check out saos sing enak iki Mazomi. Kuwi ana nang keranjangku pojok kiri atas ya ndang di check out dak selok entek stoke.